Tak rekam. Lapo beli tembok anu. Beli tembok agak ni. Enggak. Ah, makan dulu. Jangan. Yo kata. Bisa kayak motor bisa kok. Kita masuk motor. My trip. My adventure. Nah, yang lah. Sama pesona Indonesia. Woohoo! Lho, sing noko iku ya sing gedhe iku, Pak. Sing cilik iku, Pak. Lah yo gak sebelah iki, sebelah. Karo. Selayar wae. Eksklusif tuh, saya apa wong lurus.